Jenengnya apa? Randu ya. Nyapo kok pateni nae? Nyapo. Kuwi piye kuwi engko oleh anune tambange kuwi? Wah ngono mak gandeng ngono tok e. Penting selamat. Masane ning jeruan lho Kang. Kuwi yo. Dan tentang dicekel anu ni tu. Okey, terlalu no, tiba loru, ose naik. Iye le mung anu meteran wila, bengkang wila, nyow. Anak poni man sudah iso.
lho.